narimo ing pandum. Tegese narimo utawa lego lilo. Rumangsa cukup marang peparinging Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kabeh murih bisa tentrem sajroning ati lan sajroning urip. Bab iki jumbuh kelawan priwulang agomo yaiku kona'ah. Kona'ah kang uga ateges narimo ing pandum. Ridho rumangsa cukup marang nikmating Allah Subhanahu wa taala. Awit titah manungsa iku kudu bisa migunakake, mblanjakake utawa ngecakake rejeki kang wis den paringake. Ora pijir ngersula ngitung-ngitung marang wilanganing rejeki kang den paringake. Tugas kita adalah membelanjakan rejeki, bukan mempermasalahkan jumlah rejeki.